Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam rahayu sedayanipun Mas Minto. Nggih. Alhamdulillah sowan piyayi. Judeg Tenan iki bengi. Iki bengi judeg tenan pikiranku. Ha iya. Wis jenengan mesti judeg ta? Judeg angine kaya ngene. Oh, tak kira judeg perkara liyane. Ora. Ning alhamdulillah Mas Minto. Kula kali Mas Jok Kluthuk nggih tasih dipun tresnani piyayi mriki. Saestu, Pak. Terbukti menapa Mas? Pak? Niki kang mirsani wiwit saking Kok dadi mriki. siji? Oh, wah ya. Lho, kok apa ayo ki piye ta? Mirsani pagelaran dalu menika krana menika bersih dusun. Ya ampun Mas Minto, alhamdulillah muga-muga sindene do siap remason. Ora mung remason. Napa Mas? Wis sak keng blonyoh-blonyoh digawake kabeh. Alah tenan mulane nek jaman wayang biyen mburi ora dinaiki. Wah, bahaya. Iya. Niki kita membantu keringanan bokongi sinden-sinden niki. Niki cara mboten enten niki bar, Pak. Tenan. Saestu. Ning niki pancen musimipun sampun musim bedhidhe. Kejaba saka niku masak kae metu tembang negara angin ki malih angine saya gedhe. Loh, sembarang niku ndelok to, Mas, ndelok kahanan. Nek ngeten iki bak-bakan ngeten iki tetep disyukuri, sing penting masyarakate sehat, masyarakate seneng, masyarakate bahagia, masyarakate ayem. Mula tepuk tangan untuk warga dusun Judeg babatan ngantar Kediri. Kene lho, masyaallah. Bapak TNI Polri lenggah. Lenggah, Pak. Mbah Lurah jajaran Forkopimcam lenggah. Iya. Loh, ini didukung dalam pejabat proses dalam menjadi sebuah pimpinan desa. Niki nek mboten tersupport warga masyarakat ngeten niki pripun cobi, Pak? Iya. Mokal iso dadi gawe kaya ngeten iki gedene. Dusun lho, Pak niki. Kayak napa mulai sing ngangkat iki RT, Pak. Lah iya. Ini patut untuk diacungi jempol. Ing ngatasé RT bisa nggelar wayang kulit nganggo bintang tamu. Kula niku main teng pundi-pundi ndereke jenengan. Bersih desa. Ku sakala anggaran dana, ku saka warga masyarakat sak desa. Nggih. Lagi niki lho Pak 15 tahun kula niku nyambut keteng wayangan niku lagi niki wayangan sing ngangkat anggaran niku RT lagi niki Pak. Ya ampun, ya ampun. Luar biasa. Ning 50 omah iso kaya ngene itu. Ngerti ngono aku takon bayar 50% kok, Mas. Waduh. Ngono, 50%. Kenapa dibalekke sing 50%? 50% kok? 50% menika 50% DP, 50% pelunasan. Wah ya padha wae. Tapi ora tenan lho. Sak RT lho. Wah ngerti artine Pak, semangate kaya ngeten. Muga-muga mboten wonten judeg tok kemawon, Pak. RT iki non sewu. Wong ki aja ndelok saka pawakane. Nggih, nggih. Senajan to RT niki cilik dhuwur ireng. Iya, iya. Pak Ji. Cilik dhuwur ireng ya. Lah, kowe iki kok sampean iki ngendika kaya ngono iki mbok yo nyawang gitoke ngono. Lah nggih to, Pak. Kok nyawang. Apa ya sampean iki wong prusu? Niki walau jejer kalih kula. Kula niku wis ireng, kalah ireng karo Pak Ji kok. Ngono. Ning enek sing luwih ireng. Napa? Mbah, golek ana dhewe. Saniki wis blonjo iki. Pak, saestu Pak. Wah, berarti warga makan niki RT loro RW 3 nggih Pak nggih? Iya. Terus nggih Pak. Hebat Pak Minto. RT 3 RW loro. Nah, niki hebat Pak. Hebatipun pripun Mas? Mbah Lurah ki yo daleme ngriki. Amin. Donatur ki daleme yo kene. Ternyata ngriki niku nun sewu menjadi home industri, menjadi tempat peternakan susu sapi perah Pak. Kuwi lho. Elok. Loh, Susune sapi iso didol, susune bojomu angel to dodolane. anu wis gak metu. Apa arep didol, Mas? Ha mbok tak tukune. Lah Pak Minto. Aja Pak Minto. Lah, lho kene lak home industri to, Pak. Ya, Lah sampean pripun leh matur tenggene wau panitia. Home industri to. Kula niku wau kalih Pak Ji to, Pak RT to. Kula tekok to, Pak Ji, kena sapi itu duit anu Pak Dung nggih. Kula mbok yo nyuwun susune to Pak Ji ya. Lho susune sapa? Buji. Susu sapi gedeng Oh, tak kira. Karo susune buji. Akhirnya jating daleme kula wis ngene khusus jenengan ora usah dadak tak adhi botol jenengan nyedot dhewe. Masyaallah. Kalih Pak RT kene Karo Pak, karo aku ngene kok. Masyaallah Mas. kuwi malah murni lho, Mas. Murni, Pak. Murni. Kula akhirnya mara teng daleme Pak Ji, Pak RT, kula langsung mara teng mburi teng kandang. Pun nggo nyedot dhewe Pak Ji ngoten to. Kula aku langsung nyedot dhewe.
Dadi nek sapi ki tak delok wah iki jos Iya. langsung kok Sapi susu sapi kuwi lek susune wis diwadahi. nggih. Cangkir, susu. tempat susu kuwi Sudah terkontaminasi, Pak. terkontaminasi. Akhirnya Contohnya aku kan anggere ngombe susu, kuwi tak sedot dhewe sehat. Loh, Niku Ora lah tahu aku gawe gelas gawe apa-apa, sedot dhewe. metu tur susune yo an. loh, kita wis enek blas yo. Hah? Lah Piye, sampean piye, pertanyaannya piye? Iki lho, Pak Winto ku juga dhewe. Lah yo ning lak susune metu. Ora? Lho, Ora metu wong dudu susu sapi aja. piye to kowe iki? Dudu susu sapi. Lah susu apa? Susu busri. Iki aku jebles kok contoh. Aku nek lho jan ngomong kono. Aku Tur iki disponsori, Mas. Aku ngomong sapine Pak Ji lho Pak Minto. Iya, iya. Piye, Aku piye? nyedot dhewe tak golek to Pak Minto. Sampean rono. Tak golek to. Di sing Nggih. susune gedhi sing anu tak delok kan Pinggir saka dhewe. nganti to. Angger Angger mbleduk. nganti gedhi berarti kuwi susune akeh. Akhirnya aku wis Sik to. Kok nyanti ki apa kok? iki lho anu no sewu rada mentok pentilane lho. Rada sik to jelasno to. Kowe iki nyapa to jane? Angger nyelepor ngono kae to. Telepor rada gedhi modot. Kuwi kan susune biasane akeh. Aku langsung molak Oh golek. wis degeli kuwi. Lah iya tak golek kuwi. Langsung kula mulumah. Oh, sing slum berarti rada dawa. Nah, gitu. Ah. Langsung tak sedot. Sampean mlumah, Mulumah langsung tak sedot. mbok kokop. Tak kokop. Wah yo malah saya akeh no. Ora metu kok. Lho. Lah wong susu perah kok ora metu lho. Sing tak sedot sapine lanang kok. Alah mudaro. Kadung Wong sapi lanang Ora lho. mbok sedot Apa ya ra krasa iki sapi wedok, sapi lanang. Aku peteng UMPRT peteng lho, Pak. Oh, petengan. Kok yang gedeng berhenti. Lah apa ndak mbok coloki? Oh, ten Pak, itu kula Lah, grayai. ayo mbok dicoloki. Kula grayai. Wong aku peteng. Lah lho sapi lho kok tak sedot lho. Piye, Mas? Sapi kan biasanya munine piye? Yo Mo. Bareng tak sedot kok munine beda. piye Mas? Nah. Kita sapine piye? Nek iki hasrat karo mut-mutanmu kuwi. Ngomong apa? Aku sesuk yo duwe sapi sitok. Mo. Heh? Aduh. Aku pengen tak sedot. Nah. Gara-gara sapi kula kalih Mas iki geger lho Mas. Geger Lah, apa? kok. Piye to? Aku tuku sapi lanang. Mas kula kluthuk tumbas sapi wedok. Wedok. Kan pun gaduh. Heeh. Nek upama besok reja-rejaning jaman sapi kuwi kok mana dindum wong loro ya letik. Ya Mas kok. Heeh. Lah kok tiba niki usum kawin. Lah kok sapine mana anake dibeto Mas kluthuk pripun cobi? Ya iya lho. Oke sapine anakku kok sing mana sapiku kok. Kowe gedeng ya jane iki. Ha wedokane sapa nek ra wedokanku? Oh. Oh, sapiku wedok jane. Lho, lah iya wedok lah ya mana to? Sapine sing sapa? Lho, sapi lanang tekmu. Lah iya, sing ketengek sapiku. Lah tapi lak sing meteng lak sapiku lho, Mas. Lho, tapi nek sapiku apa sing meteng sapimu? Lho, Induk. lah jane mbok tengi arepan. Sik, iki perlu dijelaske lho. Perkara ngingu sapi sampean sapi Kula sapi wedok, Pak. ngono Sapi lanang. perjanjiane Perjanjian lek mana ditumong loro. Tapi kan yo nun sewu. Iso nek hamil lah yo gara-gara sapiku to, Pak. Iya nek nek tanpa ana sapi wedok apa njur ngetokke anak. Nun sewu kuwi sapi wedok nun sewu kuwi ra duwe dhuwit, mbok nggo kawin suntik apa iso kowe? Lek sapiku lanang mutus omahmu. wong karo sedulur perkara sapi kono lanang kene wedok mbok ya ditata sing apik. Iso. Piye carane amprih adile? Ora iso. Wong sapiku kok lanang. Sapine digone nggonku, mengko tak tuduhke. Sapi apa? Sapi lanang wedok gandeng nang omahku, mengko petung sing apik. Jenengan adili. Tak adili. Lho, aku sing mediasi. Sapi apa? Sapi apa, Pak? Lho. Lah jarene kono duwe sapi lanang kene wedok. Nggih. Lah iya. Lho. Lah yo gandeng rene. Sapi apa? Lha sapi lanang karo wedok ki mau Lho, dadi lho, lho. rebutan manak ki. Niki sik rencana. Sik rencana lho Pak Minto. Rencana. Sebenarnya kan di duit tuku sapi lho Pak Minto. Pak Minto. Sik rencana. Sik rencana. Kowe ngerti gacekane. Rencana. Sik rencana lho. Wong sik rencana kok dinggo uber ora usah ngingu. Dan diwa kan luwih becik geger ngaruh timbang buri to Pak Buri, Minto. dulur ki ngoten, Pak. Ngono ki yo ngomong karo kene Pak Minta aku rencana. Sok lek ngingu sapi. Lah, sing salah ki sampeyan. Lah kok Lah nyapa lancang-lancang apa ngadili kula? lah timbangane geger karo dulur. Lho ki ora apa-apa. Nyapa sampean ndak lancang ngadili kula? Ayo. Wong aku sik rencana. Kok aku Ora mbok yo saurunge Pak Minta aku rencana ngene engko terus cara Lah adile nyapa tak piye? sampean? Oh iki yo lek duit lek ra duit kan ora duit ra tuku aku. Sik, kowe iki aja ngeyel. Iki perkara kaya ngono lek Lah, diderdah karo dulur ora ngisin-ngisini. Kula tuku Nyapa izin?
tuku sapi wong loro lanang wedok dijodohke manak. Lah ya ampreh adile aja mau persetugel mongko lek didol bareng padha-padha entuk asile pira-pira ngono. Lho nyapong sik rencana urung tuku kok. Ganjinge. Weh, jenengan ki Sapa lho? Karepku lek rencana ki ngomong sik ngono. Lho nyapa tak Nah, ngomong. nek niki jenengan nesu mboten napa-napa niki ora sida kok. Wis rasa tuku sapi. Ora nek duwe kok. Akhirnya aku tuku wedhus. Lah, tuku wedhus ki geger, Pak. Geger Nah. lho. Wis ngengkel kowe iki tak omongi kok. Nyapa kowe? Kowe lho wedhus kowe. Aku wedhus. Wedhus lho. Kowe lak tuku wedhus piro kowe? Loro to? Loro. Aku tuku wedhus loro. Loro. Wedoke loro, lanange loro. Lah kok salah siji nek sing babaran cempe. Lah kok cempene mbok gawa ya nyapa? Lho iya lho, mangan tegelan. He, udura aku ora melu-melu. Musik rencana kakek cangkem. Panjenengan ki mbok yo sing lapang dada. Nanti pas kene lek menggalih demi kerukunan kok. Mas, kula kali Mas Kluthuk niki mik nodi. Tadi Pak. Wong tuwa ki sepiro gedene kesabarane. Wong kula kalih titik niki no sewu. Pun senasib serumpun sepenanggungan. Niki lho, Pak. Nodi kesabaranku. Sabar, Sabar ki lek apa-apa enak keturutan ki sabar. Apa-apa ndak keturutan ki mek muntap kudu nesu tok ngono. Berarti kalbiah atine jenengan ora pening, Pak. Mulane ulan sura menika nun sewu Pak Minto. Wis ning kono ae ora. Rasa nuturi aku. Loh, Pak Minto. Heeh. Sabar ki penting. Mulane ulan sura Sabar wis mati. Loh. Kok mati? Wis mati. Kok orang mayat sampean? Kok yo roh lho jane Wis. aja. Ngene lho, mulane babatan Nggih. menika pun dados contoh Pak Minto. Heeh. RT ngeneke wayangan dalam rangka suruhan. Amin. Sura menika padha karo jenengan niku sabar, tegese ngeten. Sura ki surasaning rasa, sura ki wani. Meper lho. Meper nafsu kudu wani. Iya. Sadurunge wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe. Todine ngeten niku. Tegese wani karo awake dhewe kudu ngepet hawa nafsu. Omongono Mas Kluthuk. Yen wayahe awake dhewe luwe paribasane ya kudu dimpet ulan sura ki apik kanggone Nafsu kuwi lek ndak disalurke marai buntet ning pikiran. Pak Minto. Niku sing darani sabar, innallaha ma'asabirin. Apa wi? Artinya apa Jawi? Sekali merdeka tetap merdeka. Mbok sinau to, sinau ngono lho. Aku pengen nerone awakmu. Sinau nggon Artinya lali aku. tajwid, arti akhlake kepiye. Artinya lali aku iki. Innallaha ma'asabirin kuwi tegese becik ketitik Allah ketemu. Innallaha ma'asabirin nika becik ketitik Hei! Wong sabar kekasih Gusti. Hah, niku lho Pak Minto. Apa? Wong Becik sabar. ketitik? Wong sabar. Heeh. Wong sabar ki dadi kekasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contohnya warga masyarakat Wis ngerti, Gusti Allah nggene ning endi? Gusti Allah. Gusti Allah nggene ning Nah endi? iki ya. Ayo, tak tekoni. Iki nggon ilmu Ah, tuwa tenan. Gusti Allah iki nggene ning endi? Ati Pak Minto. Halah. Lek urung ngerti ora usah ngadep karo Mbah Minto. Mbah Minto ilmune dhuwur. Kita iso ben ki rai dalang dukun kita iki. Mbah Minto ki. Loh, piye tok kasepane dhuwur. Aja kok sinau ming lagu utawa tembang. Nah. Gending we gending. Ndak kuwi lho rungokno. Kok kowe Ning endi nggene Gusti Allah? Gusti Allah. Ting dhuwur. Alah. Ngono kok dagelan tekan ndi? Dhuwur ndi? Langit sapitu. Hah? Duh, adoh men. Sapi tuh sap siji bledos lho kowe. Ngono. Ayo. Ngerti ra? Jare Pak Minto. Teko. Ting pundi Mbah Pak? Minto. Apik. Gusti Allah teng pundi, Mbah? Ting pundi Mbah Minto? Gusti Allah ki ning dhuwur lemari. Lho iso. Ha iya, Kok saged? aku wingi arep Salat. yasinan, Nggih. Asinan. delalah ketuku ki ndek enek tak Ketu golek napa ning lho? ndi. Saka. Kopiah, Oh, kopiah. kopiah kaget petu. Ternyata Gusti Allah ki ning dhuwur lemari, bareng goleki mbebeki. Loh, ya Allah, tibake teng mriku to ya Allah. Lah ning dhuwur lemari lho. Oh. Apa Mas? Kene puskesmas asta bola. Puskesmas. Alah ya cedek kono kancar kono puskesmas enek. Tolong periksakno dulu wong iki. Lho apa salah? Lah kok Bareng goleki kopiah mbebeki ndek enek, kopiah ning dhuwur lemari cetuk. Ya Allah, tibake ning kono lho. Gusti Allah ki ning dhuwur lemari. Pak Minto. Hah? Gar. Ayo arep ngomong apa? Kuwi Ya wis. lho. Kok ya wis piye to sampean ki? Iki susah dibantah. Argumentasi kuwi ora kok Tegese menika jenengan niku nemokne peci utawa sokok teng riku terus ngucapne alhamdulillah syukur ya Allah teng riki. Sing ngomong sapa? Heh?
Sing lakoni aku apa kowe? Kula. Jenengan. Lah iya. Sing lakoni. Sing lakoni Mas Minto Lah sing lakoni aku kok ngeyel. Kuwi jenenge papan gone. Nah beda lek kono Mas ya. Lho nggih no. Momong golek cethuk ora? Ya Allah, dibake jenengan teng mriku. Kono mesti misuh lek cethuk. Nek miso mboten Pak, niki caes dulu. Niki kok maghriban teng mriki. Sujud nganti suwi lho Pak. Lah kuwi lho. Sujud tak ki suwi. Suwi ki ora mergo sujud aku. Tak kowe kusuk kuwi. Untukku kecalon sajadah kok. Tak kira lehmu kusuk tenan. Kayak bego ya. Rumangsane iki lho. Mula ngeten lho, Pak. Niki bersih dusun. Bersih dusun, Pak. Ngilangi Sukerto sekalaning dusun. Nggih niku. Piye amprih iso tata raharja tentrem ayem gemah lipah lo jinawi. Mriki lak mbun maju pesat to, Mas. Nyapa? Mau guyon. Saiki mau ngomong serius ya. Lho. Lho serius ya iso serius, guyon ya guyon. Kowe piye to? Mambengi ya wis serius. Sing nimbali RT 3 RW 2. Yen dijumlah 5. 5 kuwi ngelingke manusa kang urip ning alam donya manembah marang Gusti Kang Arya Jagat, salat 5 waktu aja ditinggalne. Alhamdulillah. Pancasila ya aja sampe ditinggalne. Tegese ade kudu nuruti rukun Islam, kudu rukun Islam lan padha karo ade pasaran 5. Pasaran 5 berarti ade kudu manut karo tatanan ning agama. Kiblat papat 5 pancer. 5 pancer niku pokok kabeh nek. Lho Mbah Minto, kowe ora ngerti Mbah Minto. Papat kiblat 5 pancer niku wong Jawa Pak Minto. Kahanan ing dalu menika niki nun sewu. Awake dhewe oleh guyon. Ning kudu ngerti kahanane donya iki kaya ngapa. Indonesia itu baik-baik saja. Tapi secara internasional sekarang itu sedang tidak baik-baik saja. Sebabnya Mas, kalau internasional itu tidak baik-baik saja, Indonesia terkena dampaknya. Contohnya nun sewu, Selat Hormuz diblokade Amerika. Apa sing dikeremus? Wah, dhuwur ngeremus apa? Selat Hormuz. Lah iya ngeremus apa? Ora tau delok berita kan. Kon delok berita piye kuwi ketok lurah tipine ning Balai Desa tok kok iso. Lah, Selat Hormuz diblokade, Pak. Selat Hormuz iki wong Selat Hormuz diblokade Amerika. Padahal itu milik Iran. Blok piro, lingkungan piro. Alah, mbah Pak Minto aku jelas niki. Aja emosi sik. Aja diblokade ono akeh sing ndak ngerti. Ditutup ngono lho. Beklis. Tutup tampil kuda. Ya, tampil kuda. Loh, tampil kuda. Tampil kuda. Kudane apale sing ditapeli? Sikile Pak Minto. Terus sing ditapeli ya tapeh niku wae. Iku kita wae halus gane kuwi aja jane haus. Anu iki omongane. Ngeten lho, Pak. Heeh. Ngeten kula sing ngonceki. Jawa Jawi Jiwi. Nggon surasaning rasa ki kepiye ben iso meper hawa nafsu. Tegese mripat ki dingge melek kaya bengi niki tirakat. Mula nggon sawab ridone saka Gusti Allah nggon sura niki lak tembunge Jawa. Nek nggon tembunge agama kuwi lak Arab tembunge lak apa kuwi Arab lho. Sura ki Jawa. Jawa, lek Arab ki innalillahi. Piye ta kowe? Satu Muharram. Wah, jan iki angeleran Angel lho. Muharram. Muharram. Lah kula niki dijak tirakat. Piye ben carane wong kuwi ngerti hawa siklus BMKG niku pripun. Mula cumlorote apa kae lintang kemukus kuwi kena dingge titikan. Nek ngalor kuwi titikane apa? Lor ki nun sewu sakala lor ki sakala wong tandur panen angel, sakala menika sing saged dipun arani pagebluk. Lho, omong akeh. Omong akeh, Pak. Kuwi nek cumlorote ngalor. Kuwi nek lintang kemukus kok cumlorote ngetan. Ngetan ki paribasane sing madangi donya ki saka wetan. Insyaallah wong ki lek bakal lintang kemukus ora jumdul saka ngetan, kuwi wong donya ora bakal oleh pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo srengenge jumudule saka wetan. Nek lintang kemukus kok jumudule saka kidul. Kidul ki nggone laut, Pak. Lek lintang kemukus jumudul saka kidul kuwi angin banter, ombak gede, wong nelayan golek iwak angel sing saged dipun wastani prahara. Lho kuwi lho. Kuwi dadi etan kidul lor burung kulon. Kulon ki nggone pejabat pusat. Lek wis lintang kemukus saka kulon kuwi pejabat padha rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Niki Pak, mula kata-kata oknum-oknum yang mau korupsi hak rakyat. Mula jumuduling lintang kemukus sing diarani 5 pancer menika ya satriya piningit.
kabeh menika iso tentrem yen ju ana satriya piningit sing jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot kuwi mesti bisa mimpin negarane dadi tentrem ayem subur lan makmur. sing ngomong sapa Lah satriya piningit sing satriya piningit sing mencorong jam 12 bathuke bengi sing bathuke katon cumlorot kuwi mesti bakal bisa mimpin beda karo sing saiki. sing ngomong sapa Jare satriya piningit kok bakal negarane bakal nemu kemakmuran keadilan. Makmure wis adile urung. Ngenteni metune satriya piningit sing cemplorot kuwi mau. Loh, fitnah sampean. Sampeyan harus sapa kuwi saruh to sampean. Lho, sejarah wong tuwa ngono kuwi, jongkone ngono kuwi. Sejatine sapa to sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot? Kuwi sapa? Satriya piningit. Kuwi wong nyuluh kodhok. Jarene ngomong tenanan mau. Iki ora tau iso tenanan jane yo. Dijak omong tuwek-tuwekan e. Wong nyuluh kodhok paminto. Paminto. Wong nyuluh kodhok. Nah, pancen sasusura iki sasi sing paling suci. Fitrah. Resik kena dienggo ngasah ngilmu. Lek mbiyen ngene iki nggih tirakatan melikan bareng-bareng ngilmune padha dirapalke terus dipasani melek ning wanci sura. Jenengan gadah keris to pusaka. Jan dusi to sura. Nah, tas tak rangkani dik nginane bengi jam 12 bengi. Iki opo? Ya mbok dusi. Yo tak dusno. Kuwi salah. Lho. Aku duwe keris adus dhewe, Mas. Lho. Duwe keris kok adus dhewe kok sekti. Sampeyan duwe keris mbok dusi, sampeyan duwe keris mbok dusi. Tak dusi. Aku duwe keris wis adus dhewe. Mas. Sik enek wong glundung kuwi lho. Lah, kuwi mergo urung kedusi keris gitu ya. Sik turu ngono, Dik, turu ngono, Dik. Pak Dik. Wah, ya iki Pak, satriya piningit nggih menika. Gara-gara wong nyuluh kodhok iki lho. Yo. Walah Pak Dik sampean ki yo. Jumudule satriya piningit. Jam 12 bengi pas iki. Lah mulane kuwi. Pak Dik sampean ki yo. Walah. Mas, Nggih dawuh. lek jenenge wong umbah-umbah keris, Leres. kuwi mesti ana plandukane. Nggih. Terus ana godhong nanas. Nanas wonten. Banyu kambil. Nggih. Terus ana bentis. Alah. Sampean kakean ragat. Lho, Sampean keris sama dusi. Keris mbok dusi. Tak dusi. Aku keris ki adus dhewe. Lho kok saged, Mas? Kok keris adus dhewe iki lho? Sapa kuwi? Ning ndi? Kris Dayanti karo Kris Jon ki adus dhewe. Lah Iya, pengen roh Pak Dene Kris Dayanti. Sinten, Mas? Ya ngono sing adus dhewe lho lho. Bangsane. Niki dulu. Kersanipun gumek, Mas. Ah. Ken kula panjenengan kecakup janipun. ya, Nggih Pak Minto. Ngeten lak dum-dum wektu. Anu misale Pak Dene lho kuwi. Aku begitu ngomong papat keblat lima pancer. Satrio piningit jam 12 bengi. Lah kok jumudul dhewe. Kok ngono mau. Welok lho kuwi. Sabar Pak, siap. Ya. Mas, kote Mas. Nembang dhisik. Minor Mas. Ya, Mbak Lurah. Ya. Siap kali Mbak Lurah nggih. Mbak Lurah Spice. Ya Mas. Mbak Lurah, Pak Cak. Iso lagu to Mas, tung kripik Mas. Niki ngangge presiden apa namung panjenengan piyambak, Mas? Oh, ndang presiden no. Nggih pun mang pilih. Nek milih Sekar Gadung wis renek sing salah wis pun. Sampean kula tak anu mawon pados rada sip mawon. Kene anu nduk sik ci lulu. Ya. Meneng to. Kene. Kae sing kene ya kene kae. Pak si Lilis ya kene iki ya kene. Wis manut iki sing ngadeg tak layani. Kene iki. Pak, iki kuping sumpeli jane sinden kopok nih ya. Kene iki ngadeg iki kene. Ya, saged tembang tung keripik. Wah, itulah bawang. Saged ya, Dok. Iki lagune Abah nang aku seneng. Aku mah iki delok aku kangen aku lagu. Kangen. Mas, aku mayang iwuh mambung ya. Lho, niku barokah Barokah. Abah niku senior jos, jan niku barokah jan niku. Barokah. Jeng kula nek tuwek nggih ngeten niku lungguh wis ngono. Sampeyan ya iso tuwek. Loh, aku sampeyan nglungsungi, Pak. Kene, Dok. Iya. Suasanane ben anget. Iki butuh penghangat kabeh, Dok, ngawur wae. Ngadeg kok kowe nek lungguh suwi-suwi kelet. Kuwi mambengi tas digarap abahe lho kuwi. Boyuh niki. Heeh. Bocah ki ben bengi digarap sapa-sapa doyan to ki. Weh, masyaallah. Jan kaya susu perah. Nek iki asli, Mas. Iki asli. Kowe tenan, nek karo iki aja kekeh lho. Susu nek kakek elek. Nah, Kok iso? Loh.
Kowe iki lak ngerti vitamin, ngerti gizi to. Ya. Boleh ngombe susu. Nek kaken susu ki elek. Apik ora. Elek. Kok elek? Domi. Apike ya mek loro lho. Nek kaken berarti perengkil ngono. Malah kayak kire. Nduk, Kiki Nggih. sama Om Klit. Kowe iki nyapu. Ya ampun. Gendeng rono. Loh, kleru to. Kleru. Rono nduk. Oh, berarti kula kalian iki. Oh, karo aku, Mas. Dadi sapi wedok lemu, sapi lanang kuru. Yo. Mergo kergo kowe kuru kesedot sapi wedok. Ya Ngono. ampun. Sapine ndak tau mentil ta, Mbak? Ki apa neh iki? Laknya apa? Kok mentil ya? Siapa sih mentil? Ya kuwi mah. Ndak kono malah. Ora apa-apa lek jenenge sapi ki umpama diarani Bebas. jahan sapi iki lek diperes isu iso 6 liter. Mergo pentile dawa lek sapi ora Iya, apa-apa. bener, Lek Pak. wong aja ngantek muni pentil Tapi wong. wong iki nyonto Tapi kaya apa sapi, kuwi? Pak. Sik to, kuwi kok malah cetha iki lho. Loh, aku ki menehi tulodo. Tulodo. Tembung wong Jawa ki tergantung penggunaannya lho nggih. Nggih. Ah. Katanya itu Oh, bagaimana? susune benisuk diperah 15 liter mergo pancen cucuk pentile iki dawa ndlawer. Ning aja ngantek muni lek perkara pentil iki pentile wong saru. Enggak boleh. Nah toh, ade menang toh. Sing ngomong lah ya iki. Eh? Sing ngomong. Aku iki. ngomong apa? Iki mau. Apa? Oh, bedele wong. Oh, no. Ya. Coba Aminar Dek. Wah, godi men. Muka satu nada, naik satu nada. Yo, Cara Gede malah larang. naik satu nada apa Dek? sing ngomong sapa? Sapi gede ya larang. Gede lek greng. Loh, Sapa omong lek gedhi larang? kenapa? Lah, alah. Kurungan jagoe gedhi ya murah. Larang jerone ya Pak Minta ya. Nah, Ya Pak Minta. ya? larang jerone. Wong ki apa-apa ya mesti larang jero. Kondektur karo direktur kuwi beda. Nyambut kene nih. Direktur ki nggone ning jero, mahal gajinya. Kondektur ning jaba, murah. Beda wong ki. Lara ya ngono. Nek kowe lara jantung karo Larang. lara larang jero. Jajak kowe lara Panu. murah. Murah. Mbok olesi laos ngene mari. Berarti lek jero Larang, jaba. jaba murah. Alah lara gendeng iki ya larang ra mari-mari. Loh, larang lho Pak. Jero kan sing diserang. Nah, Pikiran. jabane Larang tetep berarti. sehat, Jabane sempurna. Padha karo sinden iki. Piye, Mas? Jaba ya murah, jero larang. Loh, kok iso? Jare iki 350.000. Heeh. Jerone larang kuwi. Ayo tuku 350. Ayo. Lek ra duyui raimu kowe. Ono. Setrite Ayo. wis. Coba pikotnya pinten Mas, coba. Kapal api, kapal udara, Memang kamu yang aku cinta. kapal selam main kitiran, Siang dan malam menjadi pikiran. andeca, andeci yang ora, ora boli, andeca, andeci yang ora, ora boli. Sing ngendang ki ajake kakean gitu. Tak omongi campuramu joge-oge. Marahi kendangmu mbok wae stiker tisu magic kuwi. Dadi malih anu kok iso. Ah Mas Minto ki ra tau leren dadi ya lumrah kanca-kanca capek. Yo njajah. Oke. Jarik lurik suwek pinggire, Kadung dilirik wis ana sing duwe. atempene diiris mlengos, Kacek saece pilih sing rongos. andeca andeci ora, ora boli, andeca andeci ora, ora boli. Mas, Nyapa? Amlek joget jangan teman-teman gitu dong saya. Gimana sih? ada kenapa? Kemarin kamu joget gini-gini, akhirnya mak trip. Watu cilik Mas gluduk ning pinggir kosek basa melek gagapen kok iso basa melek Jadi tanggapan lo camping. ayo watu cilik Mas gluduk ning pinggir kali salalalala Apa gitu? Apa ki? ayo awakmu lho badannya cilik Mas gluduk cantik sekali sing penak tuh la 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 la. Aduh,
asoy. Tuku jamu ya nona, mampir tuku paku. La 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 la. Suara apa neh? Apa Mas? Belenono tuh. Medeni kuwi Satria Piningit iki ketok. Satria Piningit tuh. Tuku jamu ya nona, mampir tuku paku. La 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 la. Satria Piningit. Satria Piningit. Aja kaget kowe. Lho, jajal. Miki ya ora suaraku ya cilik kok. Belenono. Tuku tuku jamu, mampir tuku paku. La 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 la. Oh lah kok sing nyauri malah sound the ship. Wong ora ngrungokke kok iso ngono. Lah kok malah meneng lho kok. Kira. Lah kok sing nyauri sing. Lah iya. Mas minta. Scooby Doo. Aku ki mewakili Mbak. Nggih. Niki pun saged kok iso. Iki iso. Piantune gede suarane ya kudu gede. Tapi beda apa nek lho. La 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 la. Senengane makam kuwi ngene lho. Scooby Doo. Lambemu kok lataman. Aku anu perantara. Kok Scooby-Doo ayo baleni kote. Tuku jamu ya nona, mampir tuku paku. Tuku najan lemu ya nona, kowe dambaanku. Apa gila sih dia? Nikmatono sik to, nikmatono sik. Pring kuning Mas gluduk mangklung ning. Mas, pring kuning. Nggih. Satene enak. Hah? Satene enak. Iki parikan. Satene Mas. piye? Ya. Satene napa? Enak. La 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 la. Wong iki tembang kok iso. Tebak malah kok Loh, marung. tegese iki tak elekke pring kuning iki satene Nggih, nggih. enak. Satene enak, satene enak. Sing mari enak sene satene, Pak. Napane? Lambene. Hah? Lambene lah, nek lambene pripun ledahan kok iso. Oh. Pring kuning Mas gluduk mangklung ning ratan. Gila. Lencir kuning wong ayu tetep kelingan. Iya. Andai. Pimumplu cahayu pipimu nyempluk. Adokmu nong cahayu badokmu nonong. Sumudi. Susumu gede. Sudi ya. Elek penake. La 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 la. Wih, kene iki penak. Aku kok Bang. Loh, pimumplu cahayu pipimu nyempluk. Embemu pes cahayu lambemu tipis. Pat lula matmu mipakmu blalak. Let mureng. Hei. Apa to kok gawe kuwi nyapa? Let mureng ah. Ora gawe kuwi nyapa. Let mureng ah. Loh, lha kuwi ora penak no kuwi. Lah nyapa to iya dadak. Lah nek apa rong mungir cahayu Irungmu bangir Shalalala. saya. Gotmu tis cahayu Janggutmu nyatis. Shalalala. Let mureng cahayu. Ayo Kulitmu ireng. Shalalala. Bener. Let di kulit. Let ki kulit, rong ki rong. Rom, let di kulit. Heeh. Lek irung ki apike rung tumbel. Nah, rom tumbel. Irungmu tumbel. Ah. Akhirnya dek, Apa kuwi? deledek. Bisa. Yo, andeca ya bola voli, andeca ya bola voli. Andecia bola voli, andeca bola voli. Ayo jajal ganti awakmu ning aku. Ayo. Oh, kita ayu kentir ya gitu. Ada. Berjalan di tengah hutan, Shalalala. Iya. Mas Jaklidi yang sangatlah tampan.
bojomu jajal kan rayu lewat lagu. Nang, kowe iki ndang nembang kok. Wong iki ngati muda iki lho. Beh, bojomu jan tenan. Kita kerasa toh, buat tendang mas pak. Gadul. Ayo jajali. Sing tumbas iku Mas Tarik. La. Mas Kluduk iku pancene kirek. Ngatek cengelmu. Jan Lah piye sak keneke to? dalam bengi iki namine Mas Minto. La. Jalan kondang saka tratah Pakis Rejo. La. Piro-piro tanggapane mesti ditampa. Iki besok bakal dadi dalang kaluka. Iya, ya ampun. Matur nuwun ya Nona karo wis sinden-sinden. Insya Allah salate ra tau leren. Iya, ya ampun. Karo sing lanang ya Nona mesti gelem kopen. La. Ya nyambut gawe ora seneng dandan ijen. Iso lho ya ampun apa-apa iso to. Digoleki Mas. Matur nuwun Mas Duduk dateng Pak RT. Wes kersa nimbali awake dhewe. Iya. Insya Allah Mas Duduk akeh rezekine. Iya. Muga-muga sesuk isu akeh susune. Iya. Iya. Amin, iso lho. Mergo disyukur iki susune mesti luweh-luweh. Dadi donga iki kok lagu ya iso Ha. ngono. Nek niki ben gandeng Mas Duduk niki ben gandeng kula. Ya. Akhire Loh, lagune ya sing hot to Bos kok iso. Wow. C Mas. Oh. C iki apa iso? C. C tenan. Ayo, gundul pacul. Bacok ndasmu. Tak cocok kamu. Lupa lo. Nah, iki disponsori Mas Didik Ya, sangka Kacik di motor. Gini. Ah, terus Kembang Bir Group, Nggih. Warteg Suronedo, Sik. Bintang Kehidupan, ugi Aminah. Berkah Aminah, Kale sapine sapa? sapine sapa? Nun sewu. Wong lek kreatif kaya ora wong kene iki. Pripun Mas? KCG motor sponsor. Digambari motor barane. Endi to Mas? Oh, wis minggu. Ya. Wah, nabrak denggelmu ya iso. Nah, ini motor iki lho, motor ilang. Kok dulure Satrio Piningitmu. Kono kon bawa awake dhewe sing nyeponsori. Oke. Nah, coba. Satu. Lho. Bawane rada enak. Ayo jajal. Gerajakan Banyuwangi saged to, Dok? Oke, siap. Ya. Saged mboten? Agem bawa kembiang Mas. Nggih. Yo, oke, sip. Lho kuwi lho, iki engko ketok aku tak sing dadi iklan. Ayo dadakno. Nah, Alit. Duk ini Duk. Nah, kamu Dok, kamu siaran TV. Oh. Terus gini loh, ayo Tang. Rameke Mas. Mambiat mayong. Yo. Ndi? Ki nyapa ngumek ki wong loro iki. Ces, dadi ces. Lek bangun kayak ini TV. Ah. Pemirsa yang ada di rumah, malam hari ini pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Tidak lupa pendukung pagelaran malam hari ini disponsori oleh apa itu? Yaitu sponsor yang satu ini. Ding, ayo. Nah, ngono. Halo. Bagi pemirsa yang hadir pada malam hari ini, karena sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika cuaca agak buruk, maka dari itu jika perut Anda kembung, olesi dengan minyak tawon. Terima kasih. Disponsori. Hadirin sekalian, acara kami lanjutkan. Nah, yuk. Suarane
Wirodono Raglem. Hadirin pemirsa yang ada di rumah, selamat menikmati tontonan budaya Jawa Timur dengan acara Selaras dan Sehati bersama Ki Minto Darmono malam hari ini. Mohon maaf salah kata. Ki Minto Darsono malam hari ini disponsori oleh, apakah sponsor itu yang mau lewat sponsor berikut ini? Halo, bapak-bapak, ibu-ibu, jika Manda kulit keseliu, badan keseliu, capek-capek, jangan lupa pakailah goyuk cap panas. Halo. Acara kami lanjutkan. TV ini bosok nanti. Gendeng pelas Pasti Anda penasaran dengan sponsor-sponsor yang sudah mendukung pagelaran malam hari ini. Pemirsa yang ada di rumah, mari kita beristirahat sejenak mengikuti iklan yang mau lewat berikut ini. Iya. Ibu-ibu, agar nonton wayang itu jenak, kita takutnya kan kita datang bulan nanti sewaktu-waktu. Maka dari itu kemana-mana jangan lupa bawa softtek. Cap Siliwangi. Acara kami lanjutkan. Kira TV apa ya? nyaram nyai Ayo patuh. Yo. Hadirin yang berbahagia, mari kita ikuti sponsor yang mau lewat berikut ini. Nami kula Pak Miun. Kula kenging penyakit kopokan. Sak sampun kula berbat ngene Pak Nur, alhamdulillah kopok kula rada suda. Matur suwun Pak Nur. Apa tuh TV nasional kok nyari kopokan? Lera wong gendeng enek kowe kok iso. Wong TV nasional kok penyakit kopokan. Aduh bleset kowe judeg kang ngene iki. Wah. Golek bahan kok dadak kopokan. Pun telas to sponsore. Sampun. Nyapa tek telas. Lah demo wong. Lah wong amben urung enek. Masa ya kula embengi. Ini kali koyo. Lale. Ayo. banyu wangi Perak sopan kowe lah bantuan. Loh, iman lo. Satu lagi Mas. Angkat lagi lo kamu. Mas lo kowe. Iya, angkat. Bos, langsung. Oh, iya. Nah, kembali lagi. Sikit. Oh, ya. Kula Pak Miun. Salamipun kula jengkleng, embien kula kumat. Ah jenengan kok Pak Minto, Pak Minto. Wong kok iso lehmu rena-rena. wetan segara Oh, ya. Ini pena. Iya. Ini pena kok iso. Dodok. Hop. Waduh lho, iki wayahe ngendhog saiki. Le. alah wis mapan kowe
Ya mama. Mama. Wih, ya Allah. Ush. Papan iki Pit. Iya. Nyapa Mas Luduk? Nyapa? Nyapa? Wae meres iki. Kurang ajar. Edan. Nyapa mbok golekne ada? Sak liter 40.000. Ki ngono wis ora metu. Ngawur ae. Sing lanang nganti ngenes lho kuwi. Lara lan kedol alas angkel. Ya. Hanggalingat limyat. Ya, oh Mbak Kak, ya. Woi, lah yo Mas yo, iklam ya. Ambangan. Aja. Yo. Suasana hati Tanah India. Mas Luduk. Terusane iki lho. Gumlayaring. Aku nek mbok Ora gumleyaring, Mas. niku lho maling ganggu ilate kok iso. Ora lah nyanyi kowe iki sing ora dina iki lagu rusak. Kumalaring. Wah, Kumalaring. Daman. Teman. Taman. Maka pahlawan. Lho, Taman Sari. Daman. Sari. Sik to Om, aja kesusut to. Pelan-pelan dulu. Sak kira Om. Om Daryanto. Ngejake slow bocah iki, pelan-pelan dulu. Taman Sari Nuswantara. Belamyangan, Gumelari Taman Sari Nuswantara. Belamyangan, Belamyangan, Gumelari Taman Sari Gerajakan Banyu Wangi. Dados. Yo. Yo yo ye. Hae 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 hae. Kerajaan
tembang Grajakan Banyuwangi menika dituaturaken dhateng Bapak Hadi Suci ingkang wonten Pati Jawa Tengah ingkang badhe nimbali benjing tanggal 21 September. Berarti jenengan niku kurang fokus Pak Minto. Heeh. Niku wau senes lagu Grajakan. Apa? Niku wau metrik Grajakan kalih gelang alit. Lah kok Grajakan alit. Lah nek bocah kreatif ki ngono kuwi. Ora kreatif aja ya padha men. Ya padha. ya. Tapi akhirnya balik. Iki ana pundutan gending Mas diaturke. Nggih Pak Minto. Request dari Mak Darsini. Nyuwun turi-turi putih, jago kluruk, padang bulan, caping gunung kalian bojomu sesuk tak Silie. oleh. Ambil yen Pak Putih. Oleh. Bojomu sesuk tak silie oleh. Yen pangapunten Mak Darsini menika nyun sepindah nyun gending turi-turi putih. Menika nyun pangapunten dereng saged dipun pinangkani Pak. Lah sebabnya apa? Menika turine dereng putih menika sampun coklat. Hei, iki jago kluruk menika nyun pangapunten menika dereng saged dipun pinangkani. Jago kluruk menika mengke saged dipun pinangkani jam 4:30 isuk. Oh, nggih. Pakai kluruk. Kayak kluruk. Padang bulan nyun pangapunten menika petengan Pak. Hah? Petengan dereng Bakti padang ora bulan. ana pilihane belas to Mas. Caping gunung nyun pangapunten menika sedaya sing teng gunung mboten damel caping menika damel mantel Pak. Sing nyampur nggih ciyet. Bojomu sesuk tak sililah menika saged lah. Oleh. Saged. Lah, sesuk bojomu tak silie tak kon kulaan caping gunung. Ngono lho. Terus lagek ning pasar tuku turi-turi putih. Nah, Ngono. Nah, nggih pun. Kok ndak nggih pun. nah dipanangkani Mas iki pundutane sangka panjenengane Pak sapa iki? Lho. Dari Darungan Templek Pak Suroto Kancil ngersake selendang biru ya kaya ngapa? Ngadeka Nduk Mbak Widya Mita karo Mbak Diah kaya ngapa? Selendang biru nu gending napa anu musik? Sing musik mawon. Oh, musik. Nah, sing musik. Dioplos bar gamelan terus Musik. musik. Oke, bar musik. Iya, Cok? Qasidah. Heeh. Hah? Qasidah. Oh iki kok kasih ya bar musiknya serondo. Yo, kaya ngapa? Aduh. Selendang biru dados. Sekar Gadung Indonesia. Yen kowe jaluk lebih mending aku singale yen wis mati rasa yang omong aja moga doli karo selingkuhmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing ae yen kowe semati rasa endang omong aja kok kandhani karo selendangmu sing onone rapa kabare balik ning kabehku selendang biru sing onone tindak
Siap Mas Didik, Mas Napa? Duduk. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Pak. Dalu Pak Itu. Minto nggih nyuwun gending tresna tulus. Nggih. Podang kuning saking kula Pak Surani Manggis ngancar matur sembah Pak nuwun. Celak niki mawon. Kalih niki wau nyun pangapunten Pak Minto. Nggih. Pesenan saking Pak RT niku wau meling dumateng kula tembang Trisno Pak Minto. Oh, tembang Nggih, tresna nggih, nggih. nggih. Nggih tesih kalih. Lujeng dalu Pak Dalang Minto Darsono saking Mas Joko request lagu Sumanding. Sampun maringi bebungah dateng para sinden nggih. Lah, matur. Minta gending saking Pak Jono emplak-emplak ketepu Andhek. Mandraguna gong selikur wah iya Larmeng rondo nguyuh ngruguh grugo. Lah ya grugo mergo empet nguyuh. iki sing ndi Mas diaturke Mas Derek jenengan Pak. iki nyuwun sumanding Semanding. ya sinden Telu. telu Oke. Boten. telu nggih wis kabeh genti Mbak Sulis. Sulis, Mbak Punjung karo Mbak Luki. Mbak Luki. Sumanding. Ya, kaya ngapa? Langsung so, kaya ngapa? Sumanding dados, ya. Sekar Gadung Indonesia. Semanding kita. Ngatur niki kanca-kanca pemuda. Kanca-kanca panen. Sen bulan Ayo. kencari Gue jagat lawan bareng si Reki Tresno nyanding sliramu Kena baris sesotiaku Potan sanyandelan siro Lelono wono cokon ranjang jodoh Hangkemi janji suci kang wastinai Nyawiji tekane pasti Supaya ngati sayang Tansah sandingan Kang setyo Mimi mintuno Setinggal
Terima kasih sembah nuwun. Mas Lidik Mas Kluthuk. Dawuh, Pak. Ingkang dereng dipun adosi wanci limbukan mangke kula adosi wanci gara-gara. Nggih. Kula nyuwun bebungah Nggih. anak lanang Toledatet Wibat Sudarsana karben minggah panggung. Nggih. Kula nyuwun berkah saking panjenengan satu tembang Mit in Dojo. Niki spesial lagu sing suwira ditokne ngenteni tekamu. Oh, ya. Nggih. Enteni tekamu. Siap. Pak, Mangke kagem ndherekaken Ken Putra minggah nggih Mas. Nggih, nggih. Siap. Tembang menawa kula kintunaken Pak RT sekeluarga. Nggih. Sedaya kanca-kanca ingkang kaji payeng wajib dalem menika panitia. Siap. Kanca-kanca pemuda, kanca-kanca Karang Taruna sedayanipun. Para Yo. sesepuh, bini sepuh lan bini silin. Kayak apa? Tembang Mit in Dojo. Yo, le Toledatet ngadekone garapen perang le. Ngenteni tekamu yo. Tetep pateni. Salam kula kagem kanca-kanca yang di Hong Kong, yang di Singapura, Malaysia, Norwegia. Jenny. kaya ngene rasane Asik. wong kang lagi nampa kacoban. Ya wis tak trimake lu sing lair banding iki, nanging aku isih ora mangerteni. Apa salah dosaku nganti batinku rasane tembus ning dada, ora ana sing ngobati, namung sliramu cahayu tak hati-hati. Kanca-kanca sekar gandum Indonesia, spesial lagu iki tak tujoke kanggo kanca-kancaku sing ana Suriname. Kowe ana di, kowe ana di, masakno to awakmu iki. Aku yo goleki, aku yo goleki. Wong ayu cepet tinggal bali koyo kene rasane. Wong lagi kelangan, mugi-mugi Gusti enggal paring dalan. Dulur-dulur janipun sing lagi mirsani live streaming Imi Darsono spesial ada ngenteni tekamu. Kaya ngene rasane lagi nampa pacoban. Ya wis tak terima sing lair batin iki, nanging aku isih ora apa salah dosaku nganti batinku keloro rasane terus ning dada, ora ana sing ngobati, namung sliramu cahayu tak hati-hati.
estafet dari Kang Rama insyaallah jenengan lenggah dados dalang ing dalu niki sageta sukses ngantos ing purwaning pagelaran. Amin. Sukses selalu nggih Mas Tate. Nggih. Nyuwun pangapunten mboten saged ngancani mangke wonten gara-gara. Lajeng dalu menika kula nyuwun pamit kalian Mas Lutut pamit to Mas. Piye-piye yo Mas Tate nyuwun pangapunten. lah matane kuwi jenenge titut. Kok tatit? Iki titut Tate nyuwun pamit nyuwun pangapunten bobli gegecikan kula wonten kalepatanipun. Nggih. Nyuwun pangapunten nyuwun pamit Mas Didit. Kok Mas Titit? Kuwi totot wong gedhi ya. Mas Tate, lakon genah ukurane lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Nggih, matur suwun. Sami-sami. Koko sing dupa kumalon ngening kentiasa ngopake kawangku sagong jajan nanging sanget angigibi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi oh